iki mau manuk ape? Ning jualan loro. Berarti kan kalah kualitas yo. Oh, iya. Kualitas manukmu itu. Soale kowe nek nangik nek kalah gembeng dadi pateni jeli. Oh, ngono kuwi. Kalau ora gembeng, kalah ora gembeng. Bukan masalah kalah gembeng apa ora. Tak omongi kalah gembeng kuwi wis kualitas saiki. Kalah kualitas ora apa-apa. Mana bener kok. Kalah kualitas. Kalah kualitas.